Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngaos niki kita lanjut malih temaipun bab salat. Nggih. Salat secara syariat kula niki kalih panjenengan pun ngelampahi. Salat secara ngadep nggih pun kula lampahi kalih panjenengan. Eling nggih hanya orang tertentu sing saged ngoten menika krana mboten semerap ilmune. Ngaos ten mriki mboten diajari niku wau, tapi ten mriki pun selesai ilmune kula paringaken dhateng panjenengan. Namung sing ingkang dibahas niki salat secara ma'rifatullah. Nggih, kersane mboten jero-jero salat hakikatullah ngoten mawon. Salat hakikatullah, salat ma'rifatullah nika mboten saged dikatakan wonten. Krana napa? Salat niku mboten enten wirid ingkang khusus kecuali salat ingkang syariat niku kunci utama saged mlebet ten hakikat lan ten ma'rifatullah salat menika. Mboten enten sesungguhnya salat ma'rifat, salat hakikat itu mboten wonten. Tapi panjenengan mangke semerap kiambek napa kok saged jelasaken krana ngalami. Lek mboten ngalami mboten saged nerangaken niki. Moko diawali sejanten menika dengan akal pikiran. Nggih, nglampahi salat ngadep secara syariat nika. Niku mangke mlebete teng salat hakikat lan salat ma'rifatullah. Saking khusuke, saking indah salat sampai wonten lagune. Nggih, niki lek mboten ngalami pun sampai nyesat-nyesataken nggih niki gendahipun Allah. Krana salate pun di luar akal pikir niki. Sehingga enten basa nyanyian. Bila khusyuk telah terjadi, aduhai nikmat sekali. Lupa dunia, lupa materi. Bagilah yang disadari. Lah niku. Dadi tiyang salat niku sesungguhnya wis gak eling apa-apa. Termasuk donya, termasuk anak, termasuk bojo, termasuk keluarga. Krana wis nggih niku dalani ini secara syariat, secara hakikat, secara makrifat. Mongko kados niku kekhusyukan salat menika. Nggih. Sampai lek kita niki mulai singen sampai saniki salat ngadep neng Allah. Awake nggih takbir nggih sujud, bacaane nggih suratul Al-Fatihah ingkang umum menika. Mari ngoten pikirane omong-omongan kiambek. Iko lho. Garapamu ana wong sing pesen dimbangi liku saya undang budal apa gorong udan. Lah niku umum. Wonten malih sing salat ngimami. Nggih. Dadi salat niku ngimami nyunggi wakul. Niku ilmuipun Bindoroh Syekhona Khalil Bangkalan. Semerap Syekhona Khalil Bangkalan waktu niku kajenge salat mlebet ten musala. Lah kok imame nyunggi wakul. Ternyata niku matur salat dibicarakan ngaku imame krana waktu kajenge salat niku mau luwe. Dadi pikirane ten sekul. Lek jaman singen niku tempat sekul niku wakul ngoten nggih. Lah niku nggih pun niki mawon didamel nggih cek mboten serius panjenengan. Cek rileks mangke mugi-mugi mawon panjenengan ngalami napa sing namine salat hakikat, salat ma'rifatullah. Lah niku nggih, mongko panjenengan nglampahi salat umum ngadep nggih ten kiblat secara syariat ngadep ten ngilen krana Indonesia niki enten wetane Ka'bah. Saking asike, saking terlenai sampai enten lagu niku wau sampai panjenengan mboten krasa dipilih dateng Allah untuk salat ma'rifatullah. Salate panjenengan secara fisik muter ten nggih melalui kanan niku. Nggih. Kanan sampai balik asal malih
Lah niku di luar kesadaran diri diparingi kenikmatan salat. Lah niku nggih paham nggih. Tapi mboten kenging di contoh-contoh, mboten kenging dilaksanakaken krana niki ingkang laksanakaken Allah. Termasuk ilmune ibadahipun salat dari Allah untuk Allah niki beda malih punan. Mongko lek tiyang sing kados ngalami ngeten saged berubah kehidupan sehari-hari niku nggih. Lah lek salate pun didamel muter ngoten menika dhateng Allah, termasuk diperkenalkan huruf mim yang di dalam diri maupun yang di dalam dunia ini. Mongko salat niku mboten enten sedanten sebenarnya mboten enten napa-napa niku wau ingkang kula sampaiaken elmune dhateng panjenengan kecuali nggih niku wau ngadhep eling dhateng Zat tuwuh ingkang pencipta lafal Allah sedanten menika. Asik niki ilmu niki. Nggih, mongko menika panjenengan nggih salat. Saat salat panjenengan dhateng Allah, ucapan niat niki dibedahaken. Salat kiyambekan. Lah kok iso? Basa Indonesia mawon, basa Jawa mawon. Niat ingsun salat asar menawi kiyambekan niki. Tapi dhateng Allah digantos. Niat ingsun salat asar krana Allah makmuman lillahi taala. Makmuman kali sinten wong salat iki ambekan. Menawi nggih ngoten niat salat duhur krana Allah imaman lillahi taala. Lah niki moko lek mboten semrap ilmu diwalik maneh padahal niki pun diajari dhateng Zatullah. Salat niku wau piyambekan tapi imaman. Ngoten nggih. Makmuman ngoten niku. Makmuman kali sinten? Moko menika panjenengan mangke diparingi semerap. Dhateng Allah imaman karo sapa, makmuman karo sapa. Lah niku monggo menika elmune kula paringaken dhateng panjenengan. Sering-seringlah beristiqomah untuk mengirimi hadiah suratul Al-Fatihah kepada wahdatul wujud wali Allah. Mongko menika wahdatul wujud wali Allah menika ingkang sukses enten ngajenge Zatullah. Niki kunci utama ilmune. Sering-seringlah kirim-kirim hadiah suratul Al-Fatihah kepada para wali-wali Allah. Wali-wali Allah sing pun jelas. Termasuk wali songo, termasuk wali-wali Allah ingkang enten darai sampean. Pun kelintu, lek kelintu nggih luput wong namine kelintu nggih luput nggih salah. Mongko menika salat niki ilmune niku wau nggih syarat makrifat tuwuh. Dalam keadaan sholat dhateng Allah dipilih untuk dikenalkan alam-alam yang tak tertangkap oleh akal. Niku wau sebagian sholat ingkang umum. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.